Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Qala musannif rahimallahu taala. Qauluhu utawi dawuhane Kanjeng Nabi rupane dawuh fa'ahbirni anisaah. Ai an waqti kiamati. Tegese iku saking waktu kiamat. Qauluhu utawi dawuhane Kanjeng Nabi rupane dawuh mamasulu anha. Ai an waktiha tegese iku saking waktune syaah, waktune kiamat. Qalu utawi dawane Kanjeng Nabi bi alama minasail, rupane dawuh bi alama minasail. Ai angta tegese iku utawi sira iku la ta'lamuha ora weruh sira ing saah, wa andalan utawi ingsun iku la alamuha ora weruh ingsun ing saah. Fal muradu mangka utawi kang dikarepaken iku atasyawi pepadan bina bil ilmi ing dalem ngenapiakene ilmu. Nah ora anaken weruh lebih waktu ya kalau waktunya sah. La tasawi oranana pepadan bi ilmi ing dalem ngawuruhi bi waktu ya kalawan waktunya sah. Jadi perkataan Nabi di dalam hadis itu fa'ahbir ani sa'ah. Jadi sa'ah di mananya adalah waktu kiamat. Kemudian dalam anha juga di manaan waktunya kiamat gitu. Arti dari bi alama minasail, jadi masuk anha bi alama minasail itu engkau tidak tahu waktu kiamat dan aku juga tidak tahu kiamat gitu. Jadi antara Nabi dan Nabi Jibril sama-sama tidak tahu yang dimaksudnya itu. Jadi bukan yang bertanya lebih tahu daripada yang ditanya, bukan. Jadi di sana bermakna tasawi, sama-sama tidak tahu akan terjadinya kapan terjadinya kiamat. Qaluhu utawi dawuhane rajul rupane dawuh an amarutiha bi fatil hamzati kalawan fathah hamzahe iku ai alamatiha tegese pira-pira cirine kiamat. Kama qala kaya ngene dawuh sapa sahibul misbah bil misbah ing dalam kitab misbah ing dawuhan al amarot alamatu waznan wa ma'nan. Al amaratu ta lapat amaroh iku alamatu madani lapat alamah wazan ing dalam wajane wa makna dan dalam maknanya. Wa amal imaratu lan apa utawi lapat imarah bi kasril hamzati kalawan kasrul hamzah iku fahiya mangka utawi la imarah iku al wilayatu iku maknane kekuasaan wal imamatu lan dadi pemimpin dari imam. Tawal muradu lan utawi kang den karepaken iku alamatuha pira-pira cirine saah pira-pira cirine kiamat as-sabiqatu kang andingine alaiha ing atase kiamat. Wa muqaddimatuha lan pira-pira permulaane kiamat. La muqarinatu ora ciri kang ambarengi al mudaiqatu kang rupek waktu kang rupek laha maring kiamat. Katulis samsi kaya metune matahari sarangene min maghribiha saking arah kulone sams wa huru didabati lan metune hewan dabbah. Jadi perkataan rojul atau malaikat Jibril an amarutiha dibaca fathah hamzahnya itu bermakna alamat atau tanda-tanda kiamat. Secara wazan sama dengan kata alamat dan secara makna juga. Sedangkan kalau lapat imaroh dibaca kasrah hamzahnya itu bermakna kekuasaan atau bermakna kepemimpinan. Ya, imaroh dari imaroh berbeda makna, beda. Yang dikehendaki daripada tanda-tanda kiamat di sini adalah tanda-tanda kiamat yang masih jauh lah, masih muqaddimah, bukan tanda-tanda kiamat yang mendekati dengan kiamatnya, seperti keluar matahari dari barat, keluarnya dabbah itu sudah mendekat masa kiamatnya kalau itu. Falida maka karena ikilah al muradu alamatu as-sabiq alaiha la muqarina qala ngadawu sapa Kanjeng Nabi rupane dawuh antalida amatu rabbataha wa fi riwayat lan kutub ing siji riwayat rabbaha utawi dawuh rabbaha. Wah tulipa lan dipersulayaken apa pimanaha ing dalem maknane riwayat antalida amat rabbataha ala kuali dengan sepira-pira ucapan asoha utawi leuwih sohe-sohe akwal iku anahu satune maknane iku ihbarun awe khobar an kasroti sarori saking akehe piro-piro wadon boyongan wa auladihina lan piro-piro anake sarori ana wadon boyongan wa anna waladaha lan satune anake sarori min sediha
atau saking anak salah satu anaknya amat min sayyidiha saking tuanne amat iku bimanjilati sayyidiha kalawan nggon-gone dalam panggonane tuanne amat li anna mala insani karena satune hartane manusia iku soirun kang dadi ila waladihi maring anake insan. Waqad yatasarrafu lan teman-teman nasrupaken sapa walad bihi indalem fil hali indalem sanalika tasarrufa malikina kalawan kaya tasarrufaken piro-piro wong kang pada miliki imma biizni anak kalane kalawan izin au biqorinatil hali atawa kalawan korinah tingkah hal au urfi istimali atawa pengadatane atau kelakuan wa baro dan ibaratakan sapa badum sebagian ulama biayastaulia kalawan ngenta nguasai sapa muslimuna wong muslim kabeh ala biladil kufari ngase piro-piro negara kafir patak suruh mangka ake opo sarori piro-piro wadon boyongan payakunu mangka ana opo waladu amati anake amat imin sayyidiha saking tuane amat iku bimanjilati sayyidiha kalawan gon-goni tuane amat lisaropi karena muyane walad biabi kalawan bapake walad. Jadi karena yang dimaksud tanda-tanda kiamat di sini bukan tanda kiamat yang sudah dekat, maka Nabi pun mengatakan ciri antalida amatu robata. Salah satu tanda kiamatnya adalah melahirkannya amat tuan-tuannya. Nah di sini banyak sekali ikhtilaf, banyak sekali perbedaan pendapat di dalam memaknai antalida amatu robata. Nah yang lebih soheh mengatakan itu adalah informasi banyaknya wanita boyongan dan kemudian banyak putra-putranya amat anak-anak dan ketika banyak boyongan sementara anaknya amat itu dari sayyidnya menempati seperti sayyidnya karena harta manusia itu harta orang menjadi harta anaknya berarti anaknya menasrubkan seketika seperti menasrubkan pemiliknya mau dengan izin atau dengan bukti atau dengan kebiasaan kan gitu ya harta anak ya harta bapaknya ya harta anaknya gitu. Dan ada juga yang mengungkapkan sebagian ulama bahwa nanti orang-orang muslim itu akan menguasai negara-negara kafir sehingga banyak wanita-wanita boyongan wanita yang diboyong maksudnya wanita-wanita yang ditahan menjadikan amat kemudian banyak putra anak amat dari sayyidnya maka di sini menempati seperti sayyidnya karena kemuliaan dari bapaknya makanya melahirkan amat dari tuannya artinya seperti itu jadi secara mengenai dohir gitu tidak mentakwil secara dohir itu yang lebih sahih saniha utai kang kapindone akwal iku annama anaha satu nemanane riwayat atau kalimat antalida amat terbataha iku anal ima satune piro-piro amat iku talidu ngalahiraken sapa ima al muluka ing piro-piro raja patakunu mangka ana sapa umuh ibune raja iku min jumlati rakyatihi saking jumlah rakyate itu anake dua karena utawi anake iku sayduha tuanne amat. Jadi pendapat yang kedua mengartikan bahwa nanti ada amat yang melahirkan menjadi seorang raja, putranya menjadi raja, kemudian ibunya menjadi golongan rakyatnya, karena anaknya sudah menjadi sayyid atau kepala menjadi raja. Saliswa utai kang kaping telune akwal iku anna maknahu satune maknane dawuhan Kanjeng Nabi iku antap sudah enta ruksak opo ahwalun nasi piro-piro perilakune manusia payak suruh mangka ake opo bae ummahatil auladi adole piro-piro ibune anake di akhir zaman ini dalam akhir zaman payak suruh mangka ake opo tirdaduha ngabulak balika kene amat bi aidi mustarina in dalam piro-piro tangane wong kang pada tuku kabeh hatta yastariha sehingga tuku ing amat sapa ibnuha putrane amat min ghair ilmin saking orang nang waruhi annaha ing satune amat iku ummuhu ibune ibune walad ibune anak wa min dalika saking mungkon-mungkon madkur yaksuru akeh opo al ukuku piro-piro wani wong tua bil auladi dalam piro-piro putra payu amilu mangka nyambut gawe sapa waladu anak umau ing ibune anak
bimayu amilu kalawan barangkang ngambut gawe sopo Saidu Said atau tuannya amat au ing amat Said mina ihanati saking ngina-ngina wasabi lan misuhi. Pendapat yang ketiga dalam makna hadis Nabi itu apa? Jadi di akhir zaman itu banyaknya rusak akhlak manusia sehingga banyak ya apa membeli ibunya, nah, dan banyaklah bolak-balik amat itu di tangannya orang pembeli sehingga tidak terasa anaknya membeli ibunya tanpa mengetahui bahwa itu amat. Jadi pada artinya banyak yang berani kepada orang tua gitu, putra-putra banyak mengerti orang tua yang menghina, mengisui dan mengatakan merendahkan dan semacam itu maksud daripada ciri tanda-tanda kiamat ya, melahirkan tuannya itu ya banyak anak-anak yang jelek akhlaknya kepada orang tua, kepada ibunya gitu. Seperti diibaratkan seperti Said kepada amatnya begitu Tuhan amatnya sehingga termasuk ciri tanda kiamat. Kalau utawi dawane Kanjeng Nabi wa ing angtaro hufata rupane dawuh angtaro hufata bidomil hai kalawan baca domah al muhmalati kang ora dititiki iku jam'u hapin jamae lapan hapin wa teh hapin iku man uang lana lah kang ora nganggo sandal iku maujud fi rizli dalam sikile man. Kalau utai dawan Kanjeng Nabi al urota lupa dawa al urota iku jam'u arin jamae lapan arin wa utai arin iku man uang la syaya kang ora sibiji-biji iku maujud ala jasadihi ngase jasade siman. Kalau utawi dawuhane Kanjeng Nabi alatar pada alata bi fatil lam kalau baca fatah lam al muhafafati kang ora ditasdidi jamu ailin yaiku jamel lapan ailin wa alatu utai lapan Allah hiya utai Allah iku bitakdiri fa'alatin in dalam ngira-ngirakannya wajan fa'alatin misla kafirin wa kafarutin halis pada lapan kafirin wa kafarutin manahu utai manane Allah iku al fuqara'u piro-piro wong fakir. Kalau utai dawane Kanjeng Nabi riasai, rupai dawa riasai bikasih roi kalawan kasroh ro wal madilan baca dawa, iku jamu roin jamel lapan roin. Wa amma bidomi lan anapun utawi lapat kalawan nganggo domah, fala buddha iku mangka orang nana kana ora minatai al marbutati saking tak marbutoh. Misla kodin wa kudotin. Halis padane kodin wa kudotin. Kama pilih misbah kayak berangkang dalam kitab misbah. Wa aslura utawi asale makna ra iku hibdu ngaraksa ngajaga wa sahu utawi lapan asahu bil hamzati kalawan nganggo hamzah wa sahu iku agonamu yaiku apa gabedus ya mana jamu satin yaiku jamae lapan satin wa utawi sahu utawi syai iku min minal jumu'i saking pira-pira jama alati yufararoku kang dibedaaken bainaha ing dalam antarane jama wa baina wahidiha antarane jumu lah alati wa baina wahidiha lan antarane mufrad de jumu apa bilahi kalawan ha wa tuzmau lan dijamaaken apa syatun aidon halemali ala siyahin ing atase lapan siyahin bilahi kalawan ha wa khassahum lan tertuaken sapa Kanjeng Nabi ing wong kang pada ngangon wedhus bizikri kalawan nyebut kalawan nutur lianahum karena wong kang ngembala wong kang gembala kambing iku ahlu badiyati penduduk desa, penduduk kampung gitu, penduduk kampung. Jadi perkataan Nabi kata wa antar hufah itu orang-orang yang tidak memakai sandal. Ya, kemudian urroh itu orang-orang yang tidak berpakaian alias telanjang. Dan kemudian kata Allah itu manana fukoro, orang-orang yang fakir gitu. Jadi kemudian kata riasai itu mananya orang-orang yang pengembala kambing. Jadi kata sa'i itu jamak dari kata satun ya. Qauluhu utawi dawuhane Kanjeng Nabi ya tatawaluna bil bunyani rupane dawuh ya tatawaluna bil bunyani iku ayatabahauna tegese pada bangga-banggaan sopo wong fakir piltipaihi ing dalam ngaduhuraken bangunan wal qasdu lan utawi tujuane pinal hadisi saking hadis iku al ihbaru aweh khobar antabili halis saking gantiaken tingkah wa tagoyurihi lan berubah tingkah bi an yastaulia kalau ngentang nguasai sopo ahlu badiyati penduduk desa penduduk kampung wal fakoti lan wong fakir
Alazina hadhi kang utawi ikilah sifat-sifat jadi uroh khufah iku sipatum piro-piro sifat aladina ala ahli hadiroti ingatase penduduk kota wayatama lakuna lan pada miliki sopo ahli pedesaan ahli badiah bil kohri kalawan makso wal batilan ngelindih patak suruh mangka ake opo amaluhum piro-piro hartane ahlu badiah watatasau lan pada jembar sopo ahlu badiah sopo opo amaluhum fi hutami dalam piro-piro banda kang rusak fi faniati tegas dalam banda kang rusak waya utawi hutom banda kang rusak iku almatau banda al kasiru kang al kasiru himate kang akeh cita-citane kang ada sejatine patus ropo mangka di tasrupakan opo himatuhum piro-piro cita-citane ahlu badiah alatas didi bunyani ingatase ngokohaken bangunan tak wilih tegese ngadawaken bangunan waropihilan ngaduwuraken bangunan bijasi kalawan lepa wahimatulan utawi manana himah bikasri kalawan basa kasroh iku awalu azmi kawitane neja wa qad yutlaku lan terkadang diucapaken opo himah ala azmi kawi ingatase neja kang kuat kama pil misbahi kaya bakang tetep di dalam kitab misbah. Jadi perkataan Nabi yatatawulu napid bunyan itu yaitu orang-orang ahli pedesaan itu penduduk pendesa berbangga-banggaan dalam mendirikan bangunan. Nah, tujuan dari hadis ini menginformasikan bahwa ada perubahan perilaku jadi penduduk desa atau penduduk kampung itu seperti sifatnya seperti orang kota gitu. Memiliki kekuatan, memiliki dominan sehingga banyak hartanya. Kemudian cita-citanya digunakan untuk meninggikan bangunan rumah, bangunan gitu. Nah, kata himmah itu adalah awalu azmi atau permulaan niat gitu. Dan bisa juga dikatakan azam yang kuat atau dimanai cita-cita seperti mana di dalam kitab Misbah. Qauluhu tawi dawuhane sahabat Umar sumantolako pane dawuh sumantolako rojulu di kari budalan sopo rojul rojul tegese rojul asailu kang takon amma zukiro saking berangkang wis ditutur apa ma wa qauluhu tawi dawane sahabat Umar pala bisa rupane dawuh pala bisa ay nabiyul meneng sapa nabi ay nabi tegese sallallahu alaihi wasallam istamaro tegese tetep sapa kanjeng nabi sakitan hale meneng adal kalami saking ngomongan pihadil qadiyati dalam ikilah keputusan wajalan teka riwayatin dalam siji riwayat opo dawuh palabistu jadi nganggo kata palabistu bitain kalan nganggo tam madmumatin kang dibaca doma payakunu mangka ana sapa al Umar sobat Umar huwal muhbiru yaiku wong kang awe khobar bidalika kalawan mengkono-mengkono lapad labistu an nafsi saking awak dhewe ke sobat Umar. Qaluhu tawi dawuhana sobat Umar malian rupane lapad malian bitasdidi ya'i kalawan baca tasdid ya'i iku zamanan kasiron iku manana lapad zamanan kasiron zaman kang suwe atau kang zaman yang lama wa kana lan ana apa dalika zamanu mengkono mangsa iku salasan telu jam lah telu jam kamaja kaya berkata teka apa ma riwayat Abi Dawud in dalam riwayat Abi Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wa ghairihi lan diane Abi Dawud lan Tirmidzi qalu tawi dawane Kanjeng Nabi sumakola maka rekari ngadawuh sapa Kanjeng Nabi ya Umaru atad di manisail anu tahwaru sira manisail iku sapa wong kang takon kutu ngucap ingsun Allah wa rasuluhu alamu utai Gusti Allah wa rasulan utusane Allah iku alamu leuwih uningan kala dawuh Kanjeng Nabi fa innahu mangka satune sail iku Jibrilu maka Jibril atakum ngawruhaken sapa Jibril ing sira kabeh atau deka sapa Jibril ing sira kabeh alimukum hale wong kang ngawruhaken sapa Jibril ing sira kabeh dinakum ing kami sira kabeh
ai qawaida dinikum, tegese piro-piro qaidah agama sira kabeh. Jadi kata dinakum bisa qawaida dinakum. Fafihi maka ikut tetap in dalam hadis anna dina satune agama iku ismun aran li salah satu kedua telu al islami rupana Islam wa iman dan iman wa ihsanil ihsan. Fafuhima maka dipahami nu saing hadis opo annahu satune kelakuan dan tingkah yustahabu disunataken limu alimi kedua wong kang ngawuruk opo tanbihu talamizatihi ngelingaken piro-piro muride muallim wali roisi lan kedua pemimpin opo tanbihu atbaihi ngelingaken piro-piro pengikute rois ala qawaidil ilmi ing atase ko piro-piro kaidah ilmu wa ghoraibi waqaiki lan piro-piro masalah kang tumiba kang indah atau kang bagus doroib tulaban karena nyupri linapihi maring manfaatine talamizah dan atba wa faidatihim lan ngala faidahe talamizah lan atba. Qala dawuh ing keterangan sapa Pasani Imam Pasani. Wallahu alam bil murad.